Joyo Afinisa. Luar biasa ya, lagu anak-anak barang jadi nggih campur sari ya kok. Lagu lawas iso ya tinggi sok. Iya. Alhamdulillah ya nak. Alhamdulillah bertemu lagi. Tak kira sampean ki mang ya ora teko. Oh, hadir. Hadir ya. Hadir. Demi pepundhen kula dan juga warga masyarakat Sidowarek. Enje alhamdulillah ya Mas Bambang. Dan penontone kuwatan iki tumpek blek. Tumplek-blek, podo mersani, podo wungon, lek-lekan, kiras pantas dungake kanggo masyarakat Sidowarek. Jadi ini wawah jatipun apa Mas? Bersih desa nak. Oh bersih desa? Ya. Oh bersih desa ya, nek sing ngulang ini ki barang ya? Ya, adatnya Jawa bersih desa utawa nyadran kuwi ana sing gelar budaya lumantar wayang, jaranan, tayub. Bakune merti desa ya kuwi nguri-nguri kabudayan Jawa. Jan hebat ya masyarakat mriki kuwi ya, Jan. Iso apa jenenge guyub rukun lho Mas padha lingga sing arep lingga sing mburi ngadeg jan. Lah kompak kabeh nyawang rene ya nak. Ya iyalah nyawang rono ya arep nyapo kae nek sing nyawang rono Mas. Dan panitia juga menyediakan sate bekecot monggo. Nih. Wah, wow, sate kok. Endi ta Mas? Niki panitia nggih saking panitia. Mana? Ini kan tak buk didom-domne apa piye ta? Bakul ngapa? Oh bakul. Bakul. Lah disungki ora muni bakul lho ibuke. Nggih, mugi-mugi. Iki ya barang disponsori kan iki lho Mas. Apa? Apa iki? Warkop Sidowarek Etan. Iya. Iki mbake jualan ini ta? Duduk kowe mau delok. Wong delok. Didongane sing padha bakulan muga-muga ndang tak dagangane lha. Jan tah rewenerna Mas, sosis enek, klepon enek, apa jenenge? Ya sembarang komplit. Spageti ya enek. Iya. Ya ngaturke tembangan apa no? Ngoyak waktu. Iya. Lagi mang ki wonge kok sing nyekel nganu kok enek telu eren mampu kok oh papat enek riteme oh ala ajen ngalah-ngalahne orkes ajene bet dilungkas nganggo saksofon oke lagune sampun no sampun oke semoga bapak ibu menika saking pasugatan Sanggar Seni Sabda Wirama wonten Afi AR Jolodong lo dalan ya. Ayo, ayo, ayo. Ketinggal nggih bapak-bapak, ibu-ibu saking niku. Ketinggal jawa yo lah, tertep padha lingguh kabeh. Jan. Ya. Sesarengan sabdo wirama. Mas Bambang. Halo. Hayya. Ayam ni hormat sese. Sisi. Ayo. Siomay batangkor. Siomay batangkor gule gule gule. Ayo.
Lagune wirang ya, Nak. Akhire kewirangan. Oh. Nggih. Matur nembah nuwun mugi-mugi saged dados jambine saya. Mbok bilih mangke Bapak Ibu badhe ngersakaken tetembangan monggo nggih nyeratke mawon mengke saged lumantar Mbak Sinden utawi mengke lumantar Pak Dalang. Ini lagu terakhir.